Anjo kupo klentong klentong mreng sawah nyangking kudi kang samyo nambut karti sikro ingundang nanyol sawiji-wiji pirang-pirang dina iki prenjake padha ganter jagune padha tarung kekablak jebul Widara Kandang kerawan piyai luhur Gusti Kuing Mandura duh Raden Arya Prabu keparenga ingkang abdi pun sagupa ngaturaken sumungkem ing pangabekti Gusti kula yuyuh demang sagupa tak tampa dadekke bumbung atiku pangestuku tumrap pamaran jeneng sira Demang Antyagopa inggih kapundi wonten ing mestaka dadosna jimat paripih lajeng keparenga nyadeng dawuh wonten wigatos kados pundi Gusti ya ngene ya rawuh kowe kene sejatine mung ijen wae nitih turangga ning kae tak kencang oneng wit maringin jajar kae terus kae kok digawe mimbo kraton kae sing gawe sapa Demang? Oh menika apa kalipun ingkang putra pun Raden Kakrasana. Kakrasana inggih. Saiki gedene wis pira? Lah kok dadi bisa yasa alun-alun mimbo alun-alun kraton. Oh langgeng sampun ageng dedhekipun inggih angsal sentosa pakulitanipun putih memplak ototipun inggih kenceng. Nyenengke pokoke yen nyawang putra-putra niku. Ora. Ngingu gajah sing gedhene semono kae, lah niku nggih Kakrasana. Klebet beteng gedhe mimbo kraton niku nggih Kakrasana. Oh. Lah Narayana, lah niku mboten wonten griya sakniki. Bocah nika senengane mung dolan kelayapan. Gek yen jajan Narayana iki ora tau mbayar. Ninggih pun kersane wong ndok sak petarangan niku benten-benten, ana sing bunder, ana sing lonjong. Ndok sak petarangan niku benten-benten, wonten sing senengane ming mancing karo dolanan gapit wayang nggih wonten. Terus sing siji senengane dol mbako nggih wonten. Perno-perno pokoke. Oh, lah si loro ireng layan Bratajaya sakniki jan ayu tenan nom-noman mriki nganti do geger kok saben-saben do liwat mriki mesti ingak-inguk pengen weruh kalih loro ireng niku. Oh layan ngono aku kepengin weruh karo anakku kok rasane kaya ngapa saiki endi bocah iki awong larene teng mburi omah macul kok mongko niku ya menawi dereng surup niku dereng purun laut. Laut ki, laut niku seren. Lah, terus carane supaya aku bisa ketemu karo Kakrasana pun.
sakniki ngaten, kok krasana niku larene getapan. Manggan mala tangan. Pun sakniki ngaten. Kula tak etok-etok mang sengeni terus mang jempalani pun monggo. Lha ajeng gawe pawadon mala dhateng kula monggo. Mangke nek kok krasana niku weruh nek kula dipolo kalih tiyang sanes mesti terus muntap ngono. Nggih, dicobi mawon. Oh iya. Ning nuwun sewu lho, aku ora tegel-tegel marang Kyai Demang Sagopapun to, mang manut kalih kula. Anglir bawaning kang sinumbadi. Sinung wadi jagat nyoki naryo momong. Demang Sagopa, kowe wong ingkang ora bisa ngurumangsani, kowe wong ingkang ora bisa males budi ing ngatasé kowe wis diparingi bebono pirang-pirang nanging nyatane kowe kelepian. Saben sewulane kowe kudu paring utawa kudu caos bukti utawa kudu caos pajek marang negara Mandura. Nanging iki nganti kelepian wis nganti telung sasi kowe ora enggal caos bulu bekti. Kowe iki menungso apa? Menungso apa kowe kuwi? Demang Ancogopo. Ayo. Sambato saiki Demang Ancogopo. Sambato saiki Demang Ancogopo. Aduh. Aduh Raden. Sampun ngantos tega dateng ing ngabdipun Demang Ancogopo. Peduli apa karo kowe? Ya suwe-suwe ya keras lara. Ora peduli ketek nguling. Ayo, sambato sing aduh. Kakrasana, kakrasana tulungan. Eh, sapa wani jempol karo wong kuwi? Nitik saka agemanmu kowe wong kraton. Kowe wong kraton, kowe nayakane praja ya. Ya, dasar kepara nyata yen to aku nayaka praja, malah ora mung nayaka praja, kepara aku iki malah rayi dalem. Sinun Prabu Basudewa. Lah kene. Kowe dadi adhing ratune kok dadi mamak tumindakmu cenanangan. Wani mula sora karo wong adu aku. Anggep apa? Janji sih meger-meger anake lanang Kakrasana ora bakal kowe bisa mula sora karo wong adu aku Bapa Sagopa tungkak tapal. Ya ora rugi nggone Kakang Prabu Basudewa nitipake marang anak-anakku Kakrasana Narayana marang Demang Ancogopa. Pancen nyata nggone nggulawentah dadine bocah ya pancen kaya ngono. Wah, tandang gawene gegilani. Marem rasane ati kaya ngapa iki mengko bombonging penggalih Kakang Prabu Basudewa. Aku dhewe ya bombong. Peruh tandangi kok krasane kok gegilani banget. Durung iki mengko Narayana ya.
aku tak kondur ana ing praja. Lelakon iki tak aturake ana ngersane Koko Prabu Basudewa. Muga-muga wae anane Kakrasana lan Narayana iki mengko bisa gawe padhang negoreng Mandura. Tak ngibaratake kaya dene kekuatan bocah loro Kakrasana lan Narayana kuwi ibarate kaya dene gajah. Kakrasana kuwi tralene, Narayana kuwi gading. Digadang-gadang gadinge lan tralene anak-anak Mandura bisa mikul dhuwur mendem jero. Wong kowe iki cah kendel nanging kudu dipitung. Mergo sik mbok mungsuh kae sapa? Kae piyae luhur, kae piyae kraton. Nek pancen kae wong kraton kena apa? Cenanangan kaya wong ora duwe tata krama. Kowe aja ngono ya, Ngger. Mergo kae mengko ora wurung matur karo Siliwun Prabu Basudewa, ya ratu ing Mandura. Gek kowe iki mung badan sepoto kok arep mungsuh karo prajurit pirang-pirang. Ampuhe kaya ngopo pinter ngikel jagat nek kowe mungsuh dikrubut karo Wajabala Mandura. Dadi apa kowe? Wah. Nek ngono bapa durung percaya karo kasekteli Kakrasana delon. Watu gilake banget tak pecah delon. Watu gilang tak tebak pecah dadi swalang-malang. Ya, aku percaya. Nanging kuwi mau nek weruh wong kraton mung dianjepi, mung diasemi. Mergo kuwi rak mung ilmu lair to. Durung bab beblesing kawruh batin, luwih-luwih bab kawruh panunggal. Loh. Kawruh panunggal kuwi apa? Lah nek ora ngerti tegese kowe iki ora bakal menang karo wong kraton. Aku iki jane mengling gleleng tok. Nger. Kowe ngerti tok. Kodhok ngemuli lengi. Wong lumpuh ngidri jagat, jago kluruk neng jero ndok, rambut putih sangkane saka ngendi. Nek diyan murup mati playune urupe menyang ngendi. Banjur bayi lahir glegak kae kok nangis sebab apa? Ger. Nek kowe iso jawab kabeh pitakonku iki, kowe lagi tak anggap wong pengpengan bisa ngalahake karo wong-wong kraton kuwi, Ger. Ora. Lah banjur kabeh kuwi mau apa, Bobo? Lah mula kowe iki aja kementus. Aku iki mung ngendelke putih tok. Kawruhmu iki durung sepiro wae nek ditanding karo wong negara ngono. Ora. Iki mau jandane salahe bapa ki apa kok nganti dipolo gantang. Sing salah ki ya mergo kowe kuwi Kakrasana. Aku rak wis ngelingke, wis ngelikke to. Kowe aja membo-membo kraton gawe pager beteng ngubeng kaya ngono kuwi mau.
ngingu gajah nandur ringin sak kembaran. Kowe iki dianggep kawula ingkang balela bundan datanto ratu berguguk ngutawaton. Ngerti kowe tembung ngutawaton? Hmm? Ngutawaton ki apa? Nguta kuwi watu kaya watune tembok beteng, tegese bergegek ora ubah. Tegese ora gelem tumandang dianggep balela marang panguasane ratu ngono. Waduh. Lah banjur aku kudu kepiye saiki bapa? Aku kudu kepiye bapa Demang? Kowe saiki kudu lunga saka widara kandang. Kowe kudu golek padange ngati nyiras pantes karo goleki lungane adimu si Narayana. Kowe ra isin apa karo adimu Narayana kae? Bocah kae saben dina lunga nanging kae sejatine golek ngelmu kasantosan batin kuwi, pikiran kuwi. Seseking ranang kono magawe gelar, magawe gelari ruwang-wang. Yo bobo, yen ngono dina iki aku bakal lunga uga golek kasantosaning batin. Ora trimo rasane ngatiku yen aku durung bisa ngembari karo wong kraton Manduro. Ora mung ngembari anak ratu Manduro pangeran Adipati Anom sing jeneng Raden Baskara Kangsa kae wengis manggan mentalan cengkiling. Mula kowe kudu iso ngembari kadigdayaning rat apa anak Manduro ingkang jeneng Baskara Kangsa. Yen ngono jaluk pamit bekas tumut tak jaluk bapa Demang Sagopa. Maringkut ringkut kapari geng raseksa magara rupa siung yo kang mawinges wingis. Di iki tak kira wis mlebu ning laladan kademangan Widara Kandang. Yo ning iki kok ana pawongan, coba takoni dhisik. Pawongan kowe sapa? Kok mapan ana ing kademangan Widara Kandang? Nek kowe takon karo aku, ya aku iki sing duwe Widara Kandang, aku Demang Antyagopa. Demang Antyagopa kuwi Demang Sagopa, dasar kepara nyata. Wah, nek ngono kowe bapakne lara ireng. Ya aku bapakne lara ireng, arep ngopo kowe? Lara ireng saiki nang ndi? Bratajaya saiki nang ndi? Lara ireng Sagopi kowe mlayu wae utawa malah. Sagopa wis ora iso bongo. Demang Sagopa wis ora iso budi. Ning sing perlu dipikir nek ming patine Demang Sagopa wis tuwek klek-klek ora ana gunane. Terus karemu kepiye? Wis ben wae mutar mbok ben sing baku lara ireng kae diuyak. Ayo lara ireng diuyak. Thank you.
rono mawari res lumrang gandane puspita sirepeng sang Hyang Arka gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita namung jumeduling sang Hyang Candra saka pangwetan dedel kelingan mega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani saisining jagat raya dupi tatasing kamantian dewasaning kalawau kawuwusa kayon kang ngadeg jejeg ing jagating pakeliran meratandani wus ngancik gegalanganing lakon wancine dungkap alame kang goro-goro. Sukramang goro Mbak Mendo Dete Dete kalopo Sumawa Goro-goro den kormati Gundala Sasra, Gundala gelap Sasra sewu, gelap sewu muni bareng. Thank you.
ditunda kegetengarang tresan diwinayang jati kapat mangko kalimocan dola candola ai anna langlanging jagat sanyata duk niki langsung mergono sing ganjel ya iki jenenge adaptasi ya dudu cagak mikke dhewe blegegek gegek sak ndulita mel-mel wis ben ketok kaya Semar ngono kahanane kaya ngene nek dianggep susah ya pancene susah. Nek-neng kedelarung-delarung munda ora prayoga. Nadianto bendarane awak dhewe wis murup kasedan jati. Awake dhewe saiki sak bisa-bisa njurung pandonga, sak becik-becike ya muga-muga mapan ana ning swarga langgeng. Tinampi kabeh amal kabecikane. Ngaten to, amin. Nggih, ngaten iku. Sing ngrasake sedih iki ya ora mung aku, ora mung Semar dhewe. Sing ngrasake susah ora mung Semar ning sakno swantara sing nonton streaming kuwi ya kabeh ngrasake kesedihane. Nanging awak dhewe piye carane tetep budidaya? Piye carane apa sing dadi tinggalan tetep dilestarekake apa sing wis di apa jenenge? Sing wis ditinggal karo bendarane awak dhewe ya tetep diuri-uri ngono. Semar iki ngomong apa? Iki nek kedlarung-drarung suwi-suwi koyone ya ora prayoga kedadeane. Nembang apa sak? Gubuk asmara rasane suwi ya serang ngrungokke sing jenengane gubuk kasmara apa to apa biasane ning ya kanane kaya ngene iki kok ya risih ra kepenak atine. Sepi kaya ngene iki nek ora ana anak-anake kaya to Petruk Bagong Gareng kok kaya kurang marem rasane.
Neng yo tak marem ke atiku mumpung ono sindene sing mlenduk-mlenduk. Aku tak pengen nduk ayu nduk ayu iki sing saya suwi saya mlembung. Waduh. Kaya truk molen sing go ngaduk semen. Ora-ora yo nduk. Karepe ra kaya ngono ning ya kangen saking kangene atiku ngono. Nduk ayu mbok nembang-nembang si titik setitik sekedhik nggih. Nduk ayu dicepeng mike kek ben seneng sapa sing nonton ben kabeh karemenan apa? Apa jenengane? Remen ning panggali. Nembang-nembang sa anu, Pak Eki ketoke senenge kae apa tembange tak enteni. Mbak Ayu nyuwun tulung dipun bawani. Jumeneng ben ketok profesional mboten napa-napa. Nggih niki kathah penonton ingkang nenggo ngantu-antu kiprahe sinden-sinden, kiprahe warga laras. Dados katon nek semangat sedoyo ngaten nggih. Nyuwun tulung dipun bawani tak enteni niku karemenane kados riyen Pak pas akhir-akhir niku anu kerep napa nyuwun tembang niko. Kiraku wah mah dibawani dhewe. Niki molene kan ngadeg. ampun ngaten iki soal Mbak Ayu iki saking apa ya dadi karemenane Semar ngono. Awake padha nek cara lanang iki kaya Semar ngono lho. Mboten iki ya mung gegojekan ngaten iki Mbak Ayu. Kok kualat lo ya. Ampun ngaten namun gegojekan kemawon nggih ampun dadoske penggalih. Nggih niki sias. Nggih jumeneng supados saged mirsani kanthi cetha ngaten niku karang ya semari mripate capet-capet nganggo softlens wae ra cetha. Nggih. Seneng banget aku Mbak Ayu. Kadose wae nggih statuse kok anu tilik sapa Mbak Ayu niki wae. Tilik sinten? Niki wae ten rumah sakit niku ngiliki napa sik ten jero niki napa? Wetenge apa bosone? Jabang bayi. Jabang bayi pun pinten sasi niki? Niki sampun. Wah, wow, bojone ra tau niliki ya iki. Weh, ilang-ilangke. Wow. Niki Mbak Ayu, niki nggih semangate sedaya sik nonton niku wonten 30.000 penonton. Tepuk tangan. Ternyata banyak sing memberikan apresiasi untuk kita semua. Semangat. Semoga apa yang sudah ditinggalke apa sing wis ditinggalke karo bendarane awak dhewe iso tetep lestari ngono ya Mbak Ayu. Semar niki nggih basa Indonesia nggih. Lah nggih niki campur-campur karang ya Semar impor ngaten niku. Impor wae saisa-isane. Impor saking pundi? Iki tak dupke rono ra weruh Semar. Nggih. Ketok nek ngene iki. Arisan iki ya ibu-ibu. Iki ya tetep lanang ngene iki etok-etoke kok. Berarti nyelokke piye Yuan? Ya bapak ngono, bapak Romo. Bapak Romo Semar. Ya. Romo rokok Romo. Waduh, iki wangune ya nek ngene iki ya udut tetepaning ya. Aku udut ya kena peluk langsung menggo. Nek wedoke ya udut ora ya. Nah, wangune ya tapi aku mung nganuwi menggo sithik-sithik. Dalange menggukan rapik ya. Nggih nyuwun tulung anu dipun napa pinangkani lagune tak enteni mengke kula waoske niki kathah napa pamundutan saking wah napa wah wah niku sik nggon chatting kathah nika lho wonten tulisane niku ah nggih WA wah ngerti nika to nek wacane niku WA oh tetep WA nggih oh WA mboten wah jane napa wah niku napa WhatsApp. Oh, WhatsApp. Kok yo kowe wong desa ngerti WhatsApp. Ya ngerti no. Wes dhewe WA aku rung. Durung. WA-mu lebokke WA aku ora iso. Rasa dinggone kene wedok-wedok. Ora iso. Tenan.
tenek kok. Masa ya apa mungsuh aku? Aja ngono ya, Nduk. Lah kok, kae engko piye kae? Iki kontingen selanjutnya ndase mumet. Kontingen selanjutnya wis kemringet ket mau le dandan ket mau sore ning ya wis gelet bos. Lemayang wis kedek jauh-jauh hari. Sak dalan-dalan niku wis suluh. Wis suluh terus ya, ngapalke pocapan terus ya. Iki mau nganu ngantek lecek nganu nih teksnya nggak mau teks ngantek lecek ngono. Saking le ngapal ke tenanan iki kontingen sekomban tuh. Oke, kalau tak kon nggak mau apa tulis kok jane iki. Oh ayo, kecik kau ngomah jepet cempol loh kita eh. Gegem, gegem. Wow, eh. Nggih, nyuwun dipinangkani nggih, Mbak Ayu. Kiraku kawetan citra merga nyamleng tenan kok saged ngaten niku suarane pripun niku Mbak Ayu? Nggih niki ket gawan bayi. Oh, gawan bayi. Gawan bayine jenengan apa sik ten jero anu? Nek jarene mamak riyen, simbok riyen niku jare sok ditiliki mik. Oh, ditiliki mik. Dikirimi mik niku jarene. Dadi sing marai so apik suarane kuwi kerep diterime. Nggih. Sing saiki diterime apa ora? Mboten mik e. Nah, speaker. Nggih, niki wonten anu Mbak Ayu sambil nopo maos ke niki nggih saking Buwar sini Tumiyono. Halo Pak Semar, hola. Oh, dibalik kene. Semangat nggih sinambi nembang nggih nyuwun lagu Gugur Gunung kersane WL tambah semangat dipun bawani nggih Pak Semar nggih. Nggih, siap niki pun anu nggih wonten bebungahipun. Matur sembah nuwun Ibu Warsini. Niki nggih wonten saking Pak Sudarmo dari Bintara Bekasi Barat nyuwun langgam ali-ali Mbak Ika untuk warga laras tetap semangat. Nggih, matur sembah nuwun. Terus wah akeh banget iki Mbak Ayu. Dilajengke riyen niki kula rangkum riyen nggih. Oh, nggih. Dipilih-pilih riyen. Nggih. Sing wangun. Layang kina wama ruta semua yang
iki tak wasake sike. Mbok nek arep dodok iki ya mbok sike. Iya. Ben ora. Kaget aku. Eh, Pak Janu wae nganti jengat lho ya. Apa jengat Pak Janu? Tak wacake engko ndak lali iki ya saking akehe Mbak Ayu nggih. Gawat iki nek ning buriku terus. Sugeng dalu, Mas Gun, saya Bambang dari Tuban. Nggih, saya tadi ya bla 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 tembangnya nderek saja untuk warga Lara semangat berkarya dan berbudaya meneruskan perjuangan almarhum Ki Seno. Siap, nggih, matur sembahun. Assalamualaikum Mas Gunawan, menika rezeki sekedhik kagem kas WL. Semoga WL sukses selalu. Amin. Srianto Bandung. Derek partisipasi Pak Tukijo di Wisma Asri Bekasi ngapunten sedikit. Wah, mboten napa-napa sekedhik kathah niku. Niki namung sakjane iki ak dhewe ya ora njaluk ya Mbak Ayu. Maksudnya, iki mung upaya kita untuk melestarikan budaya ngono to, tapi ndilalah kok nggih, kathah niki sik napa support ngaten niku. Melu udu kak udui apa to? Iki dalang radong. Meludu kagem warga Laras kanthi pangajab mugi WL tansah eksis kekiprah kangge langgengipun budaya wayang purwa. Nggih, matur sembahun. Dari Pak Sudarno Bintara Bekasi Barat. Oh, tadi sudah ali-ali. Nggih, niki wonten transferan liyane ning rano jenenge. Berkah sehat selamat buat keluarga Ki Seno dan seluruh kru warga Laras sekeluarga. Nggih. Nggih. Derek partisipasi Pak Tukijo Wisma Asri Bekasi. Nggih. Ucapan dari PWKS Sinunukan. Malam ini kami tetap setia menyaksikan live streaming Dalang Seno sambil mendoakan almarhum Ki Seno. Kami juga mendukung sepenuhnya kepada warga Laras dan kru Dalang Seno untuk selalu semangat melanjutkan kiprah almarhum sembari mengundang Mas Gading dan Mas Gadang. Tetap semangat untuk WL, kru PWKS Sinunukan tetap selalu setia, bahkan kami sekarang telah membuat Sanggar Wisma PWKS Sinunukan untuk mengenang dan nguri-uri budaya wayang kulit khususnya Hidup Madang. Hidup Madang. Matur sembah nuwun iki ternyata ngrembaka ngendi-endi wis do gawe sanggar Mbak Ayu. Oh nggih. Nggih dipun lanjutaken mali. Kledang, kledang. Thank you.
matur sembah nuwun nggih, Nduk Ayu. Seneng bombong rasane ati kuning. Saiki ben saya regeng suasanane apik aku ngundang. Anak-anakku kabeh ben do mrene ben saya gayeng suasanane. Bagong Petruk Garuweng. Rene otole tak undange nganggo apa iki ya? Tembange nganu minangkane Ibu Warsini Tumiyono. Gugur gunung niki wau anu napa? Bawane sampun sami kalian se niki wau tak enteni dadose langsung gugur gunung kemawon. Dados. Ayo koro-koro atong. Ayo iki suarane Bagong piye? Yo iki kabeh, ayo anak-anakku kabeh. Ning kene awake dhewe anu apa? Arep ngomongke ngan ngaturake apa sing dadi kersane kenapa kok iki kadang-kadang WL kabeh gelar kelir ana ning kene. Karepe apa, Pak? Yo iki kabeh digelar ning kene karepe ben apa sing wis dadi apa wis sing wis digawe karo bendarane awake dhewe ning kene kabeh tetep iso dibacotake ngono. Ngono. Haning piye yo wis rasane wis beda. Iki engko Bagonge yo suarane ra kaya biasane. Baladewa yo ra kaya ngono kae. Kuwi gek kepiye yo, Pak? Ora popo tole dene awake dhewe mung iso golek icarane nganggo dalang-dalang sing ana justru nganggo sarana YouTube sing wis YouTube. Waduh. Kaya ngerti-ngerti ya YouTube. Yo aku yo sok nonton ngono. Ana sarana YouTube nganggo subscriber akeh, penontonnya akeh ning kene. Awake dhewe iso ngenalake dalang-dalang karo nunggu Gading karo Gadang sesuk wayahe wancine iso ditampilake ana ning kelir. Ngono ya, Pak. Apik. Apik. Dadi nek awak dhewe ning kene kabeh, sak isa-isane
kahanan kaya ngene iki tetep move on. Wah. Move on bareng. Semeri saka ngendi to kok iso ngerti ngono kuwi? Iso ngerti kata-kata move on bareng. Yo aku yo sinau ben dadi awak dhewe kabeh iki iso menjembatani yo sing enom, yo sing tuwa ngono. Sing saka berbagai kalangan yo tetep iso nyenengi wayang ngono karepe. Apik nek kaya ngono. Dadi iki sapa wae Pak sing apa sing bakalan ditampilake ning nggon kelir iki. Yo sak kamat-kamat ana dalange iki mau sing arep dhewe iki mau kontingen saka ngendi? Sorobayan. Ki geter Pramuji Widodo iki mau. Iki saiki ana ni Elisa iki ora krep-krep lah mumet mbase. Ya iki engko sing kari dhewe ana ana sapa jenenge? Ki Keswan Dwi Nawa Eka. Apa yang mau piye? yang kau didelok ya le? Apa operane ben kau penontonnya kau sing do menilai nengkene kita di pendadarane dalang-dalang ben do buyer dase sopon dasmu kui. Ya iki selain ana sik ning dalang ning kene ana akeh ana Ki Egol ya ana Ki Santoso ya ana sapa neh Ki Wanda ya ana Wahyu ya ana Sulis ya ana Janu Yimburiku ya ana Lingga ya ana iki kabeh ya do iso mayang ning ngono nek misale ngersake ana sing ngersake sing saka njaba WL ya kena. Upamane sapa Pak? Ya iki kadange dhewe, misale kaya Ki Catur Banyak Kuncoro pamane arep digandeng isih kena. Kuwi isih sedulur apa piye? Isih sedulur, isih sanak kadang apa sapa pernah? Sedulur, sepupu. Ya sepupune Ki Seno Nugroho, dene sesuk ya isih ana Ki Sumaryono apa sapa? Dalang sapa wae mbok menawa sesuk iso nerusake. Oh ya apik iki. Apike ya dhewe karo anu Pak, maca isih akeh iki dalange sing mburi selak kentekan wektu carane. Ndase saya mumet monggo. Ben mengko digedelok. Didelok kiprae ngono lho. Selak pengen kleru. Nggih, niki wae wonten napa ali-ali terus banjur napa niki wae wonten sekedap. Wo niki wonten transferan niki kangge warga Laras tambah semangat nggih saking Subagyo. Wah. Saiki Bagyo bulane yo meneng-meneng kok duwe-duwet ngono ya. Yo ampe nek ngono berarti yo ora kaya iki piyogo-piyogo iki ketoke gleleng ning yo entong. Iki ana liyane meneh diwacake sike. Oh, saking Pak Nanok. Waduh, matur sembah nuwun Pak Nanok Suratno. Kalian saking sinten iki? Srianto nyuwun podhang kuning. Dari Maluku Tenggara. Hadir, semangat terus warga Laras. Salam kagem Kang Mas kula ing Kendari, Mas Ngadino. Beliau sangat kehilangan Ki Seno Nugroho. Beliau selalu ningali live streaming setiap malam. Jih, sami niki nggih kelangan. Sugeng dalu Mas Gunawan saking Pandemen Dalang Seno Mas Wonogiri Yoyok Mas nyuwun lagu sedesi deman warga Laras tetap semangat Padepokan Tirto Kencono di Bugel Kerakitan Bayat Klaten. Salam sehat, sabar, subur, syukur, selamat dan semangat. Jih, nyuwun gendeng tembang kangen ngangge bawa. Minta gendeng Setia Tuhu mawi bawa dari Pak Resmono.